Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, balik mana bro, channel aku bro Andik Nur Prabowo. Nah, ini aku lagi tangi. Aku akan mencoba anu gabah. Apa? Apa? Nah, ini gabah. Gabah ini datang bro. Aku akan membeli gabah di desa bro. Taruh mana apa? Sampai rumah sih. Iki 35 sak aku tuku. Karena awake daripada kaya itu, dadi dapur. Mending tuku ponane dhewe. Investasimu. Ada kabeh iki opene ngono, Bro. Ganti, Mas. Sriki mawon. Opene apa iki? Bekabeh dadi engko tak pepe manual karo cacahe. Iya. Tak imangane aku kuat kurang iku. Tetep sak. Siap. Kuat. Oso lo, Di. Oh, tai motel luar. Dia bayar. Kecil ya sakit apa ya, Le? Oh, gede ya sakit. Ini bro. Gabe Nurpe. Kita dok. Kita dok. Lo, wes tato, motel lego rasa, yo, motel bar, seneng marah sama aja, tetap angkrit tangan neng mas, foto, abot le, abot ki, itu, nganu ke dunia di, nama, arku, apa dia agak nggak tak usungi, rencana tak usungi motor bro. Apa? Kowe lo jajal. Modal aku tahu geblak kok ora teles pisan. Iki yo teles. Koret bedak tak kerja mebe, bro. Ono ben wong duwe pemasukan lho. Uji bi, kali bi. Gak usah. Kakeh wong men bayari wong nganggur. Wis usah iki ae. Heeh. Ngono ben. Ngetok no kenyet. Sok yo tak iwangi. Iki ya dile. No bro. Langsung ke sawah langsung rene lho. Wonge saloke didol muni bibi oleh piro? Alhamdulillah oleh 100 kurang. 100 kurang 3. Hm? Piro? Sawahe lho. Hektar. Gak kono is 2 kali lipat kene hitungane. Kene seprapat kono hitungane. Seprapat e kono 2 kali kene. Lah petang atisan. Tapi kita ae. Loh. 35. Nggih ta, Lek? 35. 35 nek engko kon gomlene sing. Sing ijo. Oh iya. Enak sing ijo. Oh. Ampun. Nggih. Iya ampun. Mas ampun. Iya. Bon. Belum ngoplo. Nggih. 35. Wis oleh akeh nggih nggone Mbak Sam, Lek. Oleh piro, Lek? 100 piro, Lek? Kaya nek 100. Oh, 8. 87 kore. Sapa? Kore cene lho malah ngarit. Rat. Wek kuat jujur gabah sak-sak pra. Wah, sat garing pas sat teles iki. Iki lo kuat pra, kowe kuat kok. Badak. Dak kuat pra dak. Lo lek lo lepas ter, bro. Tak udel ya.
Nah, ayo kita tinggal satu. Nggak properti konten shot, bro. Apa wi? Konten shot. Gabah kok didelok ya, bro. Shotku di like, di komen. Nggak nggak shot tentang gabah ki. Ini gabah karek sedo. Ki dijunjung bapak. Bapak pak, bapak jajal bapak. Unjuk no ya. Gelut. Ay. Gue sampe ku gotong mo. Gabah kurang kok. Masak red-red. Rai tak bilek iki kok. Lho lho, wene LA makan iki lho. Jok di apa nih? Nah, lho kowe lah, Bro. Gak iki lho. Gak LA biasa wingi. Wes, alhamdulillah. Ki enek sak ton kowe lho iki. Ya toh, Red? Piro tak kabeh 30 bro? 34. 34 di sekitar 1 setengahan. Lek iki jipe sapa opo? Sak kilo 5 setengah. Lek iki jipe sapa? Eh? Ini Sambia. Kanuku, eh? Wes dipake kok. Open lo tutup kabeh, Red. Katen wong. Jadi ini, tapi mbok kelamutan biye. Ya sanggup ingin pemberian gue. Sopo? Beuh, oleh kok. KTP-nya gendok apa KTP-nya? KTP-nya iklan. Wah, duitnya iklan. Oh, Allah. Wah, kayak masa review. Review ya? Review duitnya. Satu. Kayak duitnya. Sukondi ya, enak maling. Wih, kita duit sampur rame deh. Terus ganti tuh kok deh. Wih, sampur rame ya, Bu. Bang. Ngone langsung malang kerik to Red ngangkat tok. Eh, PP klub piye MP-ne? Seso. Ya sik koran sik lunake to. Ya ngene terpal. Terpal. Sae nek. Eh. Di PP-ne kamarmu kono. Lah mau kok terpal nek kok piye? Nyewo terpal gunmu Red. Ditas enak terpal cilik kayak ditas e. Iku berarti. Lah PP gabot tasmu lho. Berarti MP-ne separuh-paruh napa? Iya. Oh iso kabeh. Kok wabet tinggal turu kabeh udan. Iya kan? Pulau sepuluh yang sampai. Juara kok, tegesan ya. Mana bro? Bismillah Andi, juragan gabah aku jajal kalkulasi bro. Ini ki, iya ya. Aku ini mencoba bro. Pengen kalkulasi iki, ku hasil porang ngono gabah jajal saiki. Pedus aku ya jajal, iwa jajal. Jadi pengen ini loh bro. Kalkulasi. Hasil-hasilnya menawa kan jenenge wong ini menawa bro. Sapa ngerti aku jadi juragan gabah yo kan yurang enak wong ngerti yo. Kuwi. Mau ada aja di kuliner ya. Soalnya wong juragan gabah kan anu suge-suge. Bae iki badine akeh lho Len. Nanti modal. Yo. Wani ngetok lu. Ayo ngetok modal. Ngono iki utang sih. Golek sik mok wani yo. Ora wong-wong anu iki lho wani utang sih. Yo nek kuwi ene jonggol yo dak. Ya iya. Jonggol ya. Udan kok ngopo sedok karo giring kok ngelo le. Rantang. Makane juragan gabah iki kan kuwi kecil to. Ya iya kuwi dhe jonggol dek. Iki kita lihat, kita tanya yang ahli gabah iki mesti repi red. Gabah iki menguntungkan per red. Adek kok, mandek ta kowe. Regane piye? Tapi iki 55. 55 kok nek garing. Tak tuku piro iki, Mbah? Tak tuku 6000, Mbah. Tadi to pisan. Rugi. Tadi. Susute oke yo. Gak nek dosan kan ora to. Ora apa iso susut. Nobare. Susute gak akeh. Ora ora wis dadi yakin ngene iki aja kan. Ya nek yo garing yo susut ora. Gak tak tuku padha engko dikeki ngono, dikeki luweh ngurus bibi. Ngono. Bibi yo. Bahasa bibi kayak es teh ngono wis. Lha iki ra koordinasi karo blower e lho. Sopo? Pengerenge to. Tutup. Entek full. Arbodo. Misalnya yo arbodo pisan. PPDW ya, emang lebar ya orang diterpal lah PPDW aku tak silih, no besok ini sekolah cah
Sesuk iki terakhir lho. Oh, ngenteni prai ne. Yo. Ono. Prai sik kure wis to. Kok oh iya lali. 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 Wis gajung. Lali. Lali. Ngono jujur malah. Jujur malah. Iya. Eh poso ta? Timbang diopo di omong tuku lambene kok. Eh, ora wis males-malesan wis arep. Kono oleh wis dibil asile 400 lurat. Wis dinyek salah wong mendung. Jak rejeki kok mulai jadi. Jari dhewe korat kok ngodoh karo rezeki men ya uripe jeneng ngono. Miski ya, miski dhek piye? Miski, wis. 100. Aja lek ora korat ya. Maste, maste. Maste. 200-an lho cah loro ya, aku 100. Hadi 100. Maste 200. Wi jolane ya dingin ana. Yo rezeki tetep enak ae. Ada aja jalannya ora. Makanya lo malah mulai teleponan. Telepon apa? Wih di, ciri badak teleponan ya, weh. Di telepon kan? Mungkin turu cak. Apa panggilan lain ang ya? Yo yo to. Murah. Nanti beli tuh ikut lama jebol barang. Ngantek gak ke mereni. Dah wes bunyi aja turu. Oke bro, terima kasih sudah menonton vlogku bro. Sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Sehat-sehat semuanya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.